Kene Pak, kok. Iya, anu nih. Sikune kene lho. Sikulan anu nyilih. Enggak oleh sikil. Sini sini semene. Iki aturane pokoke ora siji iki ngomongane gak benua iki ya kena Pak Ji ya. Nah, iki lho kawan. Piye wae kan iki. Aturane katon. Tukal ya kan. Aturane masuk semua ora apa-apa. Terus karo semua. Tanggal 11 ora. Kamu jelek nih kalau karo transport baru saya apa? Maesan kuwi kok. Maesan apa coba? Maesan. Maesan apa sih? Maesan dhewe golek awak. Ya diskusi ke orang nyepak mesine kabur. Mesine sak ngene diskusi kan cepakne kabur. Lah nggih. Ikut kok kene iki yo. Heh, iku asih lah iki yo. Karo abang. Iya to. Terus arep ate. Iku mas soten to? Masane kebo iki. Ya jake. Pak Maklum, Kulon Pondok. Bapak Mas Iban. Pak Mas Iban. Kalau bocok belum seteng berarti ku dhisik ya tau seteng ngono. Udah masak. Ini gunung cilik itu kan. Masaknya kebus nih. Ya. Loro pisan iki. Lep. Anu nang ndi itu? Iya, nerak ngono ya, Mas. Enggak iki tau, Mbak. Enggak nek iki nerake double, Pak. Iya, Pak Ji. Nah, monggo. Udah jadi lho. Itu kayak jauh. Bukan jadi anu bukan lawas. Anyar lho, baiti iki jekan. Heh? Iya, Pak. Aji. Oh, ya patok niku. Aku monggo. Lho, ning mriki monggo, ning kono ya monggo. Tapi iki teko ora apa-apa kadung digawe kok ngene. Iki patok ta iki? Tengah iki. Lawas. Tunggal lawas. Iya, merenjo. Ayo dibuangi kok. Masuk iki. Ya masuk kene iki engko nggon sirah iki. Wis gampang. Wis lawas ora apa-apa. Wes, piye? Mane. Mane iki nyileh lho. Nyileh iki kok. Kuwi ngomong nyileh ngono. Ya ora. Ora nek ngopeni. Ora nek ngopeni nyileh wonge wisan. Padha butuhe ngono lho. Padha butuhe ngono. Di sini anu ku dobel-dobel ya ora apa. Sing duwe wis anu kuwi. Wis ra diopeni kok. Wis jerongane cek jengkeng. Anyar kuwi. Oh ya terus nyae ya. Kuwi suarane kok aja anyar kuwi. Nek 2,5 meter barang ngono, kuwi ditimpane kon dhuwure ngono. Nang ngunut niku. Pon berlaku ngunut niku. Ngunut bar pam pojokan. Pojokan iki motor. Motor iki. Nek 4 meter barang. Warga angkut tumpang ning dhuwure ngono. Enggak. Saiki model dinge selarekan. Kaya suwal. Mulai ra umum Pak Otek. Ya tenang toh. Iki pujol. Tenang toh. Ya iki lek ngatur sanae. Oh ya. Gembel. Sarapane jare pira iki? Molah lawe apa 20 ngono ora apa-apa. Jadi kaya teko aku. Jalo kok anu ukurmu kan. Wis kelas iki. Kok. Wis. Wis, iki tunggu. Tapi ini meses iki, Pak. Hah? Dan ngene dikurno berapa jam? Ya enggak, pokoknya kan ngene. Tapi aku lek enek sarapan anu wis tergoda tenan, Pak. Lemahe pira to? Nggonan 30 sekian. 33 ya, Pak.
tambahan 5 kan. 17 ya. Mau 17 sekian, 17 koma tambahan 5. Itu jaluk tak tukune. Yo anu jeneng dhewe Pak. Awan. Apa anu ndak turah lagi gitu dhewe. Yo mbok sak mono gede. Dhewe. Kowe aja larang-larang. Ora tamban. Kapan dimulai gon tegel itu ya. Ora payu. Ndak kok. Karo tengah M. Wong malih 1,4. Hah? 1,4 sekian. Wong 14 setengah lah Buat sing omahe ndak demen kuwi omah karo kosong ngono, pilih kosong. Pilih kosong. Enek omahe karo kosong pilih kosong. Yen niku lek matok nilai omah niku 700. Ada biasanya dia bangun Pak ya serata apik tapi 700 juta. Dengan sesuai dengan keinginannya awake dhewe lho Pak Ji. Ora kok. Ya lah pancen. Pomo siji ndak lagi. Ya wis kendel-kendelan Pak Wan siji ya. Siji iki lho. Siji piye? Siji termasuk